Prei. Prei lontongnya. Lontong. Lah ya opo aku. Prei, ndak gawe wonge. Kambing ah. Lontong. Prei yuk. Kentang. Lah kok opo lepangan. Kambing. Ono. Kentang. Kentang meneh apa ndak? Opo kok lepangan. Kene abang kene mbok kampret ya. Iya. Ya engko ngetano, balike tak terno. Hah? Engko ngetano, balike tak terno. Aku gak nyang ngono. Pak anu ku janan dhuwur nyang. Oh. Pakmu. Engko wae ngetan menawa tuku lontong. Hah? Engko ngetan menawa tuku lontong. Aroma tingkat iku. Arek kudu kentang ku bayang kowe gak mau kentang emang. Ono. Kentang ah. Oh, dibawa masalah. Ayam masukkan bojone anu lho. Oh. Ya. Rene sembarang jangku kira ngaku wae digowo. Lah apa to? Dirian dodol masak. Kentang ambek kambing ah. Kentang karo kambing. Kentang karo kambing. Tembok. Iya. Ya kok ke lontong. Prei mang lontonge. Anak ado 3.000 mean. Lontong plastik iku lho wajo iki. Engko wae tak tukokno ya. Hah? Engko tak tukokno. Endi kambingnya. Engko tak tukokno kentang. Apa kentang? Lontong. Iki sing jenenge jajan kambing. Ada ke masa soge bondi, no bingung ya ada. Apa ini? Kentang. Kentang. Piro iki duwe? 5.000 kabeh. Kentange setengah kilo, kambingnya 3. Kene bendino bingung. Ada saya anu. Kirim serong yang bojone wong. Ngono, iya. Wes lah. Karo. Karo Oh. ya ya. Iki ana dhuwit 5.000 iki. Iki se Aku ngarange 2.000-an kene iki sampe 200 lho. Gara-gara. Endi iki lho. wes iki se. Pas iku. Pas. Iku liwak. Wak petek. Engko sore tak tukokno lontong. Hah? Engko sore tak tukokno lontong. Apa? Kau tukang apa? Lontong. Yang di Ndek mbok kampret. ya, ya hutan jadi wis. Bae. Budal ya. Pulang, hah? Ndak wes. Engko ae wes tak gawakno lontong ambek bojoku. Kentangku dia digawa lho. Kentang lu mau kelenteng kok kowe mau. Kok bakal kabeh lho. Angger mampu gak tuku ya aku. Kayaknya lho. Elong bantak wae duwe. Ora. Sing lanang dingenekne ae ya apa? Kang wong lanang liyane. Padahal Iya. ada ikan. Mau ngolor wae tapi
Gombalaku cewek lambi semut gombalan gowo zumba. Ya wes, budal aku. Iki ora ero ya gowo.